remen to golek-golekane. Ngapon nang kono niku. Ngapa lingkun tengah sawah iki ora gawean liya. Pak. Apa? Apa nang kene iki? Angone lho matamu ora ndelokne to. Endi opo Pak? Pak angon iki. Endi kowe? Dolan kono karo anake Pak Lurah. Lah urene arep ngopo? Aku arep njaluk montor. Arep nggo apa lho motor iki? Apa gedak-gedakan karo anake Pak Lurah. Lha wingi wis tukone L2 to. Ala L2 lho mosok nukoke nek bane. Arep ngene piye? Dijadilah dituntuni yang penting ngumpul karo koncone kan iso malah dadi kondeang montore. Lah ora mbok tukoke tenan aku minggat lho, Pak. Ya minggat to aku ora gumen ora tenan kowe. Tenan. Lah Pak angger ora mbok tukoke tenan, aku minggat ke omah ora balik. Ya minggat garek minggat to. Aku sih ora gumun ora duwe anak kowe, malah berasku utuh ora kelong. Tenan aku minggat. Ya wis kok aku tak angkut bengi tak moro ning lurahe tak kon nyuret teko kakak anu awak. Tenan aku minggat. Alah, aku ora tukoke montor, bapakku izin lah karo kanca-kancaku. Apa lho Dung? Mendino galau ngono kuwi. Sing galau ya sapa ta yu? Kok ngurusi galau. Lah kowe iki ngapok menengae kaya wong ra kanggung. Aku ngene iki gur nahan. Lah terus nahan opo? Nahan kuwi berarti nahan opo? Tapi aja getun kowe lek tak omong. Ya. Aja getun pokoke. Wis iya. Gek entar to, kowe iki nahan opo? Aku aja nggarai wong penasaran ngono. Getun kuwi tenan. Aku lho asine iki suwi ning kene iki nahan. Nahan ngising kurang. Wah, nahan ngising kok mikir masa depan ae lho iki. Kowe lho terang ora ngerti indahnya nahan ngising. Nahan ngising yo bagaikan menahan rasa rinduku padanya lho. Salahkah bila diriku terlalu mencintaimu? Jangan tanyakan mengapa, karena aku tak tahu. Aku pun tak ingin bila saiki ngene ae. Timbane kowe mikir ngising ra genah, adewe kok biasane drak. Lah drak-drakan ora mikirne wong tua golek soroh golek duit tak montrar mbok preteli ora. Iya lho, nakal dulu sukses. Malah urung kober nakal wis modar dhisik. Alah wis ayo gas. Alah rindu ngising lho. Arah jene. Ada. Wah, gara-gara kowe lho duwe. Tiba Ya salah sapa ta yo? Mlaku ki ibarat numpak mobil. Rasa ndelok spion. Ibarat iki enggak usah terlalu mengenang masa lalu. walah dung dino mbucin ae. Ya wis ayo, rasa kesuwen sak sore lho. Ya wis ayo. Andai kan kau tahu lho yo, nahan ngising ki ora seindah mangan pizza. Asu susu barang. Halo. Juga bro.
Wah, iki anake Pak Lurah iki. Iki jelas kedue iki. Paling. Kon nukane minuman ae iki. Yo. Lah piye to yu? Lah iki lho wis tak tukokne tuwak iki gare ngombe iki. Ya matamu lho yu. Iki lho tuwak. Lah kok tuak to ngaku ndek ngipar tobat lho. Kok malah dicepaki tuak, aku jane emol. Gue mah ada yu. Oh, aku mau tenan aku. Wah yu Mau tenan. Mau tenan. Doyan dhewe tobat. Sithik Oh, cangkemmu cah loro omongane ora sing bener. cangkem. Ngono jereke tanggane Pak Kiai. Aku lho. Wong loro hilap. Aku lho Gur saiki. Gembel din iki lewat. Bro, piye kabare? Lah kemo jerne ditukokne montor karo bapakmu. Lah ndi montore? Lah iya, kok malah mlaku. Bapakku lho ruwet. Lah aku arep minggat gurguyon tiba malah kon minggat tenanan. Lah kowe lho arep minggat nang ndi? Lah aku arep minggat melok rombonganmu entuk ora? Kowe lho ora ndek montor kok arep melok geng. Oh. Ya aja ngono lho, Cah. Iki elek-elek ritik kancane dhewe lho. Melas. Iya lho Cah, mosok aku ora entuk tenan melok rombonganmu. Oh lho, Cah, kok ora mesakne. Bapake lho gur duwe sapi siji. Hah? Wis saiki ngene ae. Aku arep drap. Kowe ora ndek motor, kowe dadi klebete wae. Kowe dadi klebete wae. Sabar ya Den ya. Aku jane ora peduli lah karo kowe. Tapi ya piye neh. Wis Cah, ndekane cara dhisik Cah. Nasibe dadi wong ra duwe. Kabeh cacah ndek motor aku ra ndek motor tinggal. Kapan kabeh aku ada di private. Wis tingkat kabeh kan mungkin balik iki wis tak mendem mulai trasik kae. Oke guys, jadi di video kali ini kolaborasi guys ya. Semoga tim SBHN dan tim Cahruat semoga bisa sukses. Oke? Amin. Nah, dan jangan lupa like, Komen, Dan share. subscribe jangan lupa. Subscribe ya. Kalau enggak jangan kubunuh lupa. loh. Subrek. Subrek iki comet. Aku ora ketono pinggirmu.